Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Eko Agus Subekti satunggaling mahasiswa PPG dalam jabatan kategori setunggal tahun 2023. Program studi Bahasa Jawa Universitas Negeri Yogyakarta. Wonten ing dinten menika Setu kalih Desember 2023 badhe ngawontenaken praktik uji kinerja PPG dalam jabatan kategori setunggal tahun 2023 kanthi materi pawartos kelas sedoso utawi fase E wonten ing SMK Ma'arif Bukateja. Siap gerak. Atur salam. Sugeng siang, Pak. Nggih, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga wonten ing pepanggihan siang menika kita wiwiti kanthi dedonga sesarengan. Monggo Mas Miftah dipun siapaken. Lenggaan kang dedonga kawiwitan. Nggih, matur nuwun. Sami sehat, Mas Mbak? Alhamdulillah. Ya, mlebet sedaya? Alhamdulillah. Wonten ingkang boten mlebet? Nggih, mlebet sedanten nggih. Nggih. Pepanggihan malih kalian kula nggih wonten ing pasinaon basa Jawa. Tesih kengetan apa mboten? Pepanggihan saderengipun sinau bab menapa? Ana sing kemutar. Wonten ingkang emut pawarto. Cobi saderengipun mlebet langkung jero. Setunggal menika prastawa menapa ingkang nembe kathah dipun rembak wonten masyarakat sak menika? Ayo. Prastawa kuwi kejadian atau peristiwa. Ayo. Oh, kacilakan ning ndi, Mbak? Wonten Bukateja sing cerak. Berita utawi pawartos menapa malih, prastawa menapa malih ingkang saged rame dipun rembak dening masyarakat. Oh, tanah longsor wonten pundi, Mas? Purbalingga ngono gunung mriko, Purbalingga ler. Sanesipun wonten ingkang mangertosi ingkang skala nasional. Bal-balan nggih, Piala Dunia. Lajeng kenging menapa saged wonten prastawa kasebut? Wonten prastawa menika ya tanah longsor ngamarga Jawa. Wau nek bal-balan yuk kenapa? Kenging menapa? Ayo. Lah nggih sampun jadwalipun nggih Indonesia dados tuan rumah. Menika tuladanipun pawartos saking YouTube nggih. Saking Simpang 5 TV menika ugi saking Jogja TV nggih. Dadi lah Mas Mbake nate mireng pawartos wonten pundi kemawon? TV, radio, lajeng HP nggih leres samenika. Lajeng koran kuwi kalawarti.
Lajeng menika ugi wau ngendi apa miturut Pak Guru ingkang sampun Pak Guru aturaken media cetak. Lajeng menika tesih media Simpang 5 TV. Yuk menika capaian pembelajaranipun nggih. Peserta didik mampu mengapresiasi ya, mengkritisi informasi, gagasan, pikiran, perasaan, pandangan, arahan atau pesan yang akurat. Ya, mliginipun berita berbahasa Jawa melalui berbagai media. Menika nyemak. Lajeng menulis. Tadi sami peserta didik mampu mengolah dan menyajikan secara lisan berupa gagasan, pikiran, pesan akurat melalui pawarta. Lajeng menika ancasipun pasinaon. Tuh, peserta didik dengan bernalar kritis, bergotong royong dan kreatif dapat menyusun kerangka teks pawarta. Nggih, menika kalebet ancas pengetahuan. Lajeng menika peserta didik dengan bernalar kritis, bergotong royong dan kreatif dapat membuat teks pawarta sederhana. Menika cacaan pamulangan setunggal wonten asesmen diagnostik, lajeng wonten orientasi terhadap masalah, mengorganisasikan peserta didik untuk belajar lan membimbing penyelidikan, mengembangkan dan menyajikan, menganalisis dan mengevaluasi. Menika babagan pambiji. Pambiji itu berarti penilaian. Ya. Pambiji menika ingkang utami sikapipun Pak Guru biji menika pengetahuan lan kaprigelanipun utawi ketrampilanipun. Menika wonten asesmen diagnostik. Monggo dipun bikak mawi Google Lens nggih. Google Lens langsung scan barcode utawi saged dipun scan wonten ing LKPD. Nggih. Cobi menika wonten tulodo pawarta. Nggih. Pundi ingkang asring, pundi ingkang langsung asring dipun tingali dening Mas Mbake. Ingkang kiwe napa tengen? Kiwe. Nah, kenging menapa kok ingkang sisi kiwe? Ingkang kiwe berita menika berita, ingkang tengen menika pawarta. Oh iya. Dadi sing kiwe menika jane ya arupi basa Indonesia lan menika basa Jawa. Lah Mas Mbake asring ningali berita ing basa Indonesia. Nggih. Menika kahanan, pancen menika kahanan nyata ing generasi Z. Mas Mbake menika generasi Z nggih, rumaos asing nggih kalian bab basa Jawa.
sanes boten namung nalika matur ya ketika berbicara nggih lan ugi sapanunggale kados dene pawartos samangke wonten adicara mantenan lan sak piturutipun. Lajeng menika ugi wonten tuladha pawarta basa Jawa. Kinten-kinten menika kedadosan menapa nggih? Ingkang kiwa tumindak ani yaya utawa bullying nggih leres. Iya, menika winginanipun nggih menika bendungan asat. Amarga mangsa katiga utawa ing basa Indonesia musim kemarau. Nggih. Lah menika tumindak bullying menika sanget saged saweg rame sanget. Mugi wonten SMK Ma'arif menika boten ngantos kedadosan. Amargi bullying menika kagolong tumindak ingkang becik menapa awon. Awon iki tegesipun menapa? Jelek ala ya. Lajeng sumangga menika Pak Guru paringi tulodo pawartos nggih ingkang up to date. Scan wonten mriki utawi scan wonten laptop, mbok bilih menika kirang cetha. Monggo sami dipun pirsani rumiyin. Campun. Isine menapa, Mbak? Mas? Wasipun menapa? Ningali menapa? Paringatan. Oh, pitulasan. Nggih. Terus menika tulodo pawartos basa Jawa. Mau pawarta tulodanipun sampun sakmenika teorinipun. Menika ingkang dados titikan ya. Titikan. Ciri-ciri nggih leres. Titikanipun pawarta setunggal menika kagungan sifatipun menika umum. Nggih. Umum kangge sinten kemawon, yuswa pinten kemawon, wonten ing pundi kemawon. Lajeng asifat menika nyata. Menika kedah nyata wonten kedadosanipun, wonten prastawanipun. Lajeng enggal. Enggal menika baru anyar ya. Up to date. Nah, lajeng sifatipun menika objektif. Objektif maksudipun boten mihak satunggal pihak lan pihak sanesipun. Dadi fair, adil. Nggih. Lajeng ingkang pungkasan menika narik kawigaten. Narik kawigaten apa? Apa? Menarik perhatian. Lah menika peta konsepipun damel pawarta. Setunggal menika ngempalaken data. Lajeng nomor kalih
damel cengkorongan. Cengkorongan menika kerangka. Lajeng nomor 3 menika ngrembakakaken cengkorongan. Ngrembakakaken menika apa? Tegesipun mengembangkan leres. Lajeng nomor sekawan menika nyerat naskah, nyusun naskahipun. Lah sampun dados naskahipun nembe ingkang pungkasan menika nemtoaken irah-irahan. Ayo. Jumeneng. Ayo. Nek Pak Guru ngomong tengen, Mas Mbake njunjung samparan kiwa ya. Sampun cetha? Nggih. Konsentrasi. Kiwa. Ayo kali matur nggih. Nggih. Kiwa. Mandhap. Ayo. Konsentrasi ya. Tangan. Melumpat. Kiwa. Mandhap. Nggih. Sumangga saben siswa damel kelompok piyambak menika Pak Guru wonten tugas utawi gladen nggih. Monggo saben kelompok menika pirembagan damel cengkorongan ugi damel teks pawarta. Monggo dipun wiwiti saking kelompok setunggal rumiyin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang Pak Eko, siang Pak Konco, Pulau Sakonco Sakti kelompok setunggal sebagai presentasi hasil diskusi babagan Cengkorongan Pawatos Solo Seratan Pawatos. Kapan pagelaran Piala Dunia menika kawiwitan sedoso November ngantos kali Desember kali 2023. Ing pundi pertandingan bal-balan wonten ing sekawan ito inggih menika Jakarta, Bandung, Solo, saha Surabaya. Panjenenganipun pakartos
Kenging menapa Indonesia dibentuk dados tuan rumah pagelaran Piala Dunia usia 17 tahun dari organisasi FIFA. Amargi intensasi itu negara Indonesia gagal dados tuan rumah Piala Dunia usia kali 20 tahun. Pados pundi sekawan dipun negara partisipan di pemeran dados nembrong. Indonesia minangka tuan rumah lolos otomatis lan mapan wonten ing grup A. Timnas Indonesia saat tanding Piala Dunia usia 17 tahun. Peserta bal-balan dunia usia 17 tahun sedang malih kawiwitan pagelaran Piala Dunia bal-balan menika kawiwitan 11 November ngantos kali Desember 2022. Dipun wontenaken ing 4 kutha antaranipun Jakarta, Bandung, Solo, Surabaya. Mekaten presentasi saking kelompok kula, mbok bilih wonten pitakenan saha pamanggi sumangga. Monggo Mas Afla. Yo, Kulo Afla saking Arsen Sekawan. Kulo badhe nyuwun pirsa kenging menapa pawartos saking kelompok setunggal. Rasanipun campuran wonten Jawa, Romo, Ngoko, saha Indonesia. Matur nuwun. Monggo dipun wangsuli Mbak. Kula badhe mangsuli pitakenan Mas Afla amargi pengetahuan kula sakonco babagan bangsa Krama. bahasa krama teksi seketik saha teksi betakaken bimbingan saking Bapak Guru. Nggih, matur nuwun Mbak Dewi. Monggo sanesipun mbok pilih wonten ingkang badhe maringi pamanggih pitakonan. Oh nggih. Mbak, monggo. Kulo anak iki para absen kali. Kulo badhe nyuwun pirsa. Kados pundi supados saged lolos Piala Dunia usia 17 tahun menika. Matur nuwun. Kula badhe mangsuli pitakenan Mbak Ana. Saben negara kedah ndherek kualifikasi rumiyin ing saben-saben lajeng peringkat setunggal sangga kanthi otomatis lolos Piala Dunia menika. Coba Indonesia boten tumut kualifikasi amati dipun bonus dados tuan rumah. Matur nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Isa. Sanesipun mbok pilih wonten. Oh nggih, monggo. Monggo. Kula badhe mangsuli pitakenane sebab Pitakonanipun. Bahasa kramanipun dianakake inggih menika dipun wontenaken lajeng bahasa kramanipun obat raos kecewa inggih menika tangga raos kuciwa. Lajeng bahasa kramanipun luar negeri inggih menika kamonco. Matur nuwun. Mekaten presentasi kelompok kula matur nuwun awit kawigatosan pitakenan saha pamanggihipun ugi mbok bilih kata lestacenipun kula sapunca nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih. Menawi presentasi menika wau sampun sae. Nggih. Nggih. Menapa ingkang saged dipun pendet saking pinten-pinten kelompok wau ingkang sampun presentasi. Nah, apa yang kalian dapatkan? Menapa ingkang saged dipun pendet saking bab menika? Nggih. Caranipun damel pawartos. Nggih, wonten urutanipun, wonten rantamaning. Nggih, damel kerongkongan. Nggih, cengkorongan. Nggih, saderengipun damel cengkorongan menika kedah ngempalaken data.
Nomor kali? Ya, damel cengkoronganipun. Nomor 3? Ngrembakake cengkorongan. Nomor sekawan, damel naskah rumiyin nyusun naskahipun. Lah ingkang pungkasan menika irah-irah nemtokaken menentukan nggih irah-irahan nggih dados mekaten sumangga menika wonten postes nggih. Dados saking pasinaon wiwit awal dumuniki sakmenika sampun nglampahi postes lan presentasi menika saged kapundhut dudutanipun nggih. Rantamaning utawi runtutanipun damel pawartos nggih. Kapisan ngempalaken data. Nomor kali damel cengkorongan. Nomor 3 ngerembakake cengkorongan. Sekawan nyerat naskah. Sampun supe nyerat naskah. Ingkang pungkasan nggih nemtokaken aja irah-irahan tok ning nemtokaken irah-irahan nggih. Mekaten kemawon saderengipun dipun pungkasi sumangga kita sami refleksi nggih. Matur nuwun awit kawigatosanipun nggih sumangga Mas Miftah dipun pimpin donga panutup pasinaon. Monggo. Langkah Adam berdoa kawiwitan. Matur nuwun kupat siniram santen sedaya lepat Pak Guru nyuwun pangapunten. Nggih kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.